Bismillahirrahmanirrahim. Buka dasar muga-muga rezeki sing akeh. Waduh, ana bokir. Mas, buka iki. Durung. Telat wis buka ngono takon ae. Super cup iki. Iku 6.000. Waduh, aku 6.000 rek. Enggak ya, mesti tuku apa kir? Tuku eceran iki wis. Joko pira mungkin? Duitmu 700 iki, Mas. Dapat tunggale sampean catet cek ae. Yo, Kok catet rek. ambek iki Mas, sari dan siji. Sampeyan catet pisan. Mie Pak. Yo. Mie apa iki sing enak iki? Ana iku ana mie goreng Padang ana. Mie soto Lamongan ya ana. Wis macem-macem lah iki. Duh, ngaku wis suwe ati pengen Lamongan barang. Wis. Iki wis sing cepet wis. Mie gelas. Mirip ta? Wis ngene wis. Waduh, tuh. Sumpah wis. Wis yo, catet yo, Pak. Loh, pira iku kabeh? Wis gampang wis. Waduh, ora genah rek iki. Lah lek nulis ya apa iki mang bon-bonane pira iki? Aman nih. Tisu alo. Sikat paling. Golek apa sih gayamu lho? Bang, iya, Pak. Tuku apa lamu? Biar kecap, Bang. Waduh pira? Duh, terweman untuk mutrasi. Ngene dari pemuda harapan bangsa. Yuk. Tumbare gak bisa nang tumbare. Guys, Bang. Bang, ya udah. Ya wis, pas lo ya. Oh iya. Ya. Assalamualaikum. Nyelam. Waduh, ketekan kadal siji maneh. Musibah mana iki? Dating dengi ori, Bah. 6.000. Warangi, Bah. Ndek Indo, merit to. Mek 3.000. Sing nunggu ayu-ayu pisan. Mangkane sampean ra payu. Kelarangan sampean ngedol iki. Waduh, mosok ya wis padha regane ndo merit ae wis timbang gak payu. Balik susu piran, Bah? Sing kiwa apa sing tengen? Wah, pikirane ngeres. Sing maksude sing tengen iku susu coklat. Sing kiwa iku susu putih. Sing coklat iki piran, Bah? 10.000. Lah sing putih, Bah? Padha. Walah, wong kene ana alfa ngirit iki lho, mek 5.000. Lah kok murah men nggih Alfa ngirit. Ya ancen sakmono, Bah, regane, Bah. 5.000 ya. Walah, ya wis manut ae wis, cek padha karo nggih Alfa ngirit mang. Bah, lek saus iki, Bah, piran, Bah? Sing kiwa apa sing tengen? Lah sing kiwa? 7.000. Lah sing tengen? Padha. Wah, lawan saus kene ane lho 7.000. Ndek mlijo nek 2.000 Bah lho mbok regane saiki. Walah, karepmu Didi. Iki. Ini nak tole. Kacamata kowe ndi, Rek? Piye? Oh iya. Ya wis, dadi klateng-teng 3.000. Susu 5.000. Sause loro iku 4.000. Berarti 12.000. Wis 12.000. Lho sik. Todole piran, Bah?
8.000 iku. Dul. Ono TV mek 4.000 kok. Ya tuku nggih TV ono lek kepengin murah. Bah, tambah iki, Bah. Arek enom tuku konoan iki. Walah. Berbakti ya iki. Apa itu? Berarti 19.000. Ayo bayar. Saiki tanggal piro, Pak? Tanggal 11. 11 apa? Bulan 11 saiki. Loh, berarti ya diskonan, Pak. Ndek Sopa iku ya tanggal 11, bulan 11 diskonan kabeh. Masa? Free ongkir pisan. Iya. Diskon mana iki berarti aku? Iya, masa ate ora padha mek kancane. Waduh, wis tak diskon 1.000 wis 18. Pak. Biasa ya, Pak. Catet. Waduh, kena musibah maneh.